Jasmine. Seger romantis feminin florid. Lah piye masuk ki lepu tak pateni sing delok wis akeh kok. Komal yo. Ya wes, ya mlebu ngenku ya. Mlebu torong. Gonmu paling Waalaikumsalam. Nanti indah sih. sik lah, sabar sik lah. Kayak ngerti galai ke arum langsung medungol dah. Kau bepruk nara. Gila. Mana baru, malu baru. Nanti lo, jajal absen wangi absen ra. Ora kena kok, apa di iki lho, apa di kayak kontrol penonton ra kena kok buweku. Kenapa yo? Masuk kena PL lewek iki. Ora, koyo kayak 01. Nih. Jere bareng Kak kusut ketuaku, ngono ae lah tapi mau mama Iya, jere. Kusut ora mlindris blas. Anu kok, aku abdusku mang wis sore mang dadine. Ya ile. Rarau prapo iki mang. Aja ketok kuwi tak tuweku ngono. Nek Ele. ambek mak lontong delok lep. Les ratang. Kecuali kalau anak ning kelas gede kalau asli gede nonton. Ganteng dewe nek ketua. Yo. Langsung naik Bu, ketua penontonnya lah iyo. Ya sayang. Ngono tak baterai ta. Berpekan ya wes, tak baterai aku ya. Ayo ambil langsung. Baru bukti baru. Masuk parah sih cok, kalau soalan tekan sekirang nih. Terima kasih. Yo. Tangan Dani info ke Arum langsung gagenan elep. Sama tuh. Ya, Allah terima kasih Kak Sumerti, I love you. Halo Rapa, kasih. Cindy Carey ngono kan Dani Kak Sumerti. Ya, tentang perengutai toh langsung titepi. Makasih Kak Sumerti, barakallah. Apa sih nyala ini? Jere Cindy Carey Kak Sumerti. Kak Sumerti ning kene bara. Cindy Carey Kak Jere. Kalek mau cok, petang lo cok. Imofi. Mas Oli. Sepinggang wis pacu. Ngomong-ngomong. Kilo karo. Boleh saja. Iki para rezeki Mbak Sinta ya Mbak. Masya Allah. Terima kasih Kak Sumiarti. Barakallah. Barakallah. Di aku. Aku yo sesolan nek wis cair. Ora ta. Tadi malam nggak live. Balik lu. Penyerang lu rasa. Udah 3 malam nggak lihat ketua kita lu bareng lah. Prai. Jane penak PK kumbean Bu yo. Iya toh, oleh aku neng ini sampean ngekei aku malah kok sampean mesti kan lho ya toh sampean kan aku gaya maneman. Iya. Masa ora kena diundang le Bu, gue tak jajalin nih Bu. Ora kene, sayangku cinta etalah seberapa. Jane ya. Ya, kayaknya salah menjajali.
Infone Asmi wis teko pantai, guys. Ayo, nangki pasmi, guys. Bahasanya Indonesia nggak bisa, kalau nggak ngegip nggak bisa, Kak. Aku nih DS yang kedua wis kena torong ya. Kongkon aja sih. Saya tak telepon ini, guys. Lewat Semlaran apa? Semlaran di gue. Lewat iku, Jo. Gak engko dang ning kal itu to ning. Kak neng tinti tambah sih. Gak tau men engko dang tuku pecel ta piye. Ketua tegas aku wis. Pak. Aku nem kedua wis kena torong gue lep. Iya, kok gak kena diundang tuh, Jen? Oleh duit tadi ngene aku jere gak ngesana bojone. Ingin iki yo ngewangi dikai rezeki kok karo ya langsung tak. Oh iya ndang ayo, ndang apa? Apa jenenge? Jenenge sapa lali aku? Lah, anak dikai duit semangat mrakapra. Coba sini ya. Kau kabeh wong iki bener ngono kok aku tindak jahat tadi. Tindo karo anak wong sing ngono kuwi ngene. Kasihan Mbak, hatimu terbojone wis dikomeni ngono. Hatimu terbuat dari apa lah? Matane wong aku ki ora gatel iki yo golekno duwe anak bojo kok. Oh, papa sing Mas F wis ora ngekip ngono kok so. Emosi ya, Kak. Iya anyarne, Kak. Aku dikirimi uang di mau didono. Komenannya pewarah parah nih. Hatimu kok baik banget, Mbak. Kok bisa, Mbak? Hatimu gini. Lah aku gila wong nyapo, golek rezeki yo dibagi wong loro, lah titipan kondi yo tak kekno, ora tak pangan dhewe kok iso. Aku sing tindak jahat lho ya nek kuwi yo ora piye nek profesi yo dikongkon mesra, ora mesra ya jenenge ora duit. Ora neng chemistry, ora neng banyol, ora neng lucu. Dan keceplosan apa? Lah kok wis muni aku kok. Kandhane orae udah siar kok ngono. Iki rezeki gak sumerti wis tak tas-tas to. Lah piye kene seneng ta yo ya oleh duit iki seneng banget kok. Ora tanggapan enek pemasukan ya ngono. Alhamdulillah lah. Lho ora kena diundang nek kok mbus iki kena lah. Aku medun sik ngono guys, ngesang. Sandelang ngene, sampean. 100. Buat sih lho, Bu. Mbok piye? Apa ono sih lho. Ayo guys, iki aku nanyarku, guys. Yang pada di polo-polo. Sesuk ngono lho, sih. Apa? Sok apa pasar sak ono. Terus satran. Ya, ada sak telepon. Bagus, Raden Jawa Tengah hadir, siap. Yo, halo. Layarnya digawe meneng, Bu. Oh iya, kali. Iki nggo tripod zaman lagi. Digawe iki lho ben kaget ta. Tripod. Aduh, diduro ya kena los. Lah, cangkeman iki jane iki kena. Tok. Ayo, tap bolo, tap. Yo. Kak Arum ning kene to lagi. Ayo Kak Arum, mana Kak Arum? Mas Bibi mau lip. Ceweknya ayu tenan. Yo, nek ayu kok yo. Moh ra wedok. Wedok ya ayu kabeh, lanang ganteng. Watu kok yo. Iya. Watu ya tos. Ketua bar nangis, Bu. Lah wong urip yo eneng nangis, eneng turu, eneng melek, eneng lesu, eneng wareg.
Ya neng bunga macem-macem lah. Sayangku cinta. Mati. Ayo guys, naik terus. Udah nyebrang kamu. Naik terus guys. Kucing. Rupane kaya Kamu udah makan? jembul motor, rupane kaya bendembul motone. Aku baru nangis so. Tak guwit dengan. Biar nangis nak. Kenapa nak nangis? Kenapa nangis? Orang nangis. Kenapa? Kenapa Dil? Kenapa nak? Seli Dewi nak. Gila asminya tuh lah. Dede turu Asmi. Makin ramum. Ngejak jalan-jalan itu kok kandas blas. Asmi. Nangis rokok entek. Kena apa nak nangis? Kena apa nak? Nangis kena Dil. Kundal Lanang kok nangis nak. Bre. Nangis juga popo. Wong ora ning aturan lanang itu. Apa lah kowe kok. Sedot judo mbus lah kowe ngenteni judo wae dan. Lah siang kami mulane to sing aturan nek ngomong iki nek ngamukan ae kok. Thank you Kak Elit. Ya, mbok ngoni to piye kowe? Ayo to, mau kulit topi mono pas komal. Iki ora oleh topi piye? Allah. Lah, blok. HP ini HD tambu saiki. Jono. Dek kok Thank you Mas Putra. Mas Putra BN, makasih Mas. Mas, satu lagi Mas. Tak sambil ngising karena delok lengkap apa Mas, apa HP mu? Ayo. Daftar. Dah bam tenan di minggu ini. Atur pakul kono. Terima kasih Mas Putra. Yo, sinau nih kenapa? Kak Rumi ning ndi? Asmiarti ning kene terang. Bus TP saiki. TP ki apa? Berarti kapan ora? Soe, dia apa Pas sih? belum bangsan. HP-nya anyar bus iya lah. HP ku anyar lah aku. Sedelet tak? HP ku sampe tegone jeding kuwi nanya opo kuwi kok sampe jeding lagi kuwi. Ngising ya. Biar pesona. Los pora bus, los. Ini apa ya? Iki pirang ada. 5 ada. Kupatan orang bus kupatan. Yes, game. Milton. Oh. Dan Asmi tuh enggak? Kayak topi to. Oh. Sing nganggo pemilih ya? Makasih Kak Arum sayangku cinta. Dewi so Asmi mbak jajalin ya wes? Oh, cek kena ya tuh Ben? Bus ya. Sugeng kumbung ya, sugeng kumbung Pak barang ya. Maksudnya iset tuh ya susunnya? 2008 ya sekarang. Oh, sesuai. 3 tahun lagi foto ya. Jambu alas bus. Ayo tong menang no tuh. Kalah tuh. Ya, kalah bisa. Jangan kalah ini. Ngatasi. Ayo teman-teman kompak teman-teman, ayo tap teman-teman, lu kono kalah langsung tap langsung kejer kono.
Ketua rokoknya jangan di depan layar. Krungono wi lho Pak Ketua. Nek rokok, nek rokok aja ning ngarep layar. Krungu ora paling Aku nebar lab go iki tak lab sing go sing sitoke soalnya ben nyelesekno misi. Salah bos. lah itu tak tewu malah. Tewu dadi. Berarti susu jangkauannya panjang ya. Nek susune Ami wi piro sak kotak? Gelora cinta 130 ya berarti sak kotak. Kuwi kanggo pirang dino, Mbak? Saiki rane seminggu entek san ya. anyar ya. Londok kapene anyar. Susune kenceng kok saiki ya. Kenceng. Berarti sak ulan ki susu tok wi dhewe wis 500-an. Iya. Luwih yo. 600 yo luwih. Ayo bolon. 700 yo sak cara. Susu tok absen alah. Jandel anak is. Urung pempese yo. Pempese utang. Jereman bus pempese utang jere. Jajal anake ndek. Berarti anak sampean mbok utang lho, Mas. Yo, pokoknya ra ada duit kan budal toko utang pempes aku. Aku melok utang ana no. Yo, nek utang yo ning kene, liya-liyane ora wani utang aku. Yo, paket to terusan. Terus paket to tak enteni lho yo sesuk. Utangnya sesan bar bodo nyaure. Beh. Utangnya piye? Lah kok nek ngono bisa golek pempes sampean to putri sampean. Mah. Sekele aku baca. Kon golek no pempes kok Pak. Ini ra iso ki piye ta? Pak de nomor piro kuwi kon golek no pempes ra iso ngono. Yos. Kahanan ki mang lho, Bu kok iso. Ono. Alah. Diguyu ya. Kahanane makane Pak kandhani iki aja lek rapi sik. Yo alat tenan Mas, jorong rapi sik tenan es anak mono-mono wis. Pempes ora susu, guys. Susu. Etere ra. Bojo HP. Ayo orang bojo jo HP. Iki lah sauri to. Yo Mas kene ra dipacare ngeluh kok mana lho. Kene yo nganu awake dhewe cek kepalane Mas. Lah iya, wis Mas. Rapi-rapi sok-sok nek wis anu ae wis anes. Wis tuwek yo. Tuwek. Kuwi jomblo kok wis ra mikir apa-apa, mikir awake dhewe deh. Ngene iki nek anak di bojo ngene iki pikirane wis butuhan ae iki san. Ya sing sabar. Pokoknya nanti mikirnya butuhan lagi. Aku orang rapi ya mikir butuhan terus. Ya iya, ya kue mas. Alah, wong aku sing mikir butuhan dhewe santai kok. Aku sing apa-apa dhewe santai kok. Pancen wong lanang mas. Lah iya, pokoknya wong lanang iki biar rapi kudu. Lah, kuwi asing beneran. Kuwi asing beneran to kok. Sing kene apa-apa dhewe biasa kok. Ya ora apa-apa kok iso. Ora apa-apa piye kene remuk-remuk wae sanggup. Ya Mbak Sin ya. Mbak Sin kata-kata Mas Gus. Dek kawani nembak ambek sampean rawani Sin ta. Ya tidur. Bersyukur Mas Gus ya. Bersyukur ki ya terus, ra bersyukur ya ora urip sampai saiki. Pokoke wong lanang ku nek wis rapi, wis pikirane wis kerja. Penting banget. Kuwi lak sing duwe pikiran to, lek sing wong lanang ra pikiran. Turu. Wah, nek kuwi. Iki utangan susu ketua malah iki malah utang susu barang. Ya, kene aku tak melak utang masih tak pisan. Bakul apa, Bus? Bu Asmi. Pempes. Iki apa sapa ki? Bu Asmi dapat rezeki dari Kak Arum. Apa Kak Arum? Kak Arum tipping apa?
Bisa asmi sekalian beli pampers ya Allah. Jangan aduh, aduh, matanya kesel. Dindinya, dingin. Lahiran pinten Senange, tereru, nange, nange. Dia kayak karo aku piye ngelandi? Pak, karo aku piye. Nasi pemilu. Lanang ra kerja wong wedok ra udah mbus. Iya, lah iya. Masa? Lah, kira setan ngono ngene kok. Nggih lah nonton arem nang mata kene cek arem jajan. Ngomong Ayo mata kene cek dah. enak Mas Bus wis seno. Ora apa-apa ya mata kene cek. Ayo satu dua. Kitik-kitik ayo mata kene to. Satu dua. Mata kene. Masa gak paham lagi. Kita mata kene cek. Kamu ganteng gak berani kasih kipas aslinya ya rupanya rumumu gitu. Lah, asline Mbak. Pampasnya dicuci ya Mas. Gue tapet. Dibasin Mas Abdul. Dan Karum. Karum, terima kasih banyak. Rasa nangis lah. Kan tahun 2023. Mas Bapak sama Mas Indi kok mirip kabeh, kok mirip kok iki mirip Mas Mbus, iki mirip Mas Mbus terus kabeh kok mirip iki lho. Sane Mbus ki anake sapa? Anake Pak. Ngopi Mas, saya ngopi. Duh, iki wis ngopi Mas ki lho. Saya aku tak budal sen ono. Ngopi rene ngono. Ya jelas-jelas ning dapat kene. Kalau ngopi rene ya Mas. Oke. Rene ngono. Oke, aku akseng nomok kayu rono. Ini Mas Bus, iya sih ya toh, ya nom gue ya, gue carone. Salah 2 tahun sesambat ae Bus do. Ora kok masalah sambat. Iki wong lanang kuwi mesti wis rabi kan wis butuhane kan bertambah to. Tapi kan yo rezekine anak, rezekine bojo kan yo melok ning. Berarti aku gak ditulungi sapa-sapa ki piye nek adonan bocah. Karena orang muda. Kok mbak kunci? Gundur belum kono. Makasih Mama Halo. Sing kerja pasti pulang kono pulair atau mulai bojone sik bengak-bengok. Duwe kurang, ya kurang terus pokoke. Gus Bus ceramah ya. Kerja ngasih bokok Bus ya. Lah ya wong lanang kuwi tulang punggung bolo. Dadine ya Masa? Lah aku kok jadi tulang punggung barang gitu ya? Kok gak jadi tulang rusuk? ya kuwi masalahe. Masalahnya berarti aku deseng kleru ya wes. Wah, ini gitu. Siapa? Rusun kat kuwi wong lanang belani kerja atau belani anak istri ya Mas. Yo iya, kene ra roh lino ra ono wengi ngono iki ya sing digolekno. Lino iki lho apa Lino? Rino. Rino wengi. Golek nopo neh nera. Anak bojo kok iso. Oh lah ya to Mas, ra ngono kabeh bojo kowe. Papere kon ganti but papere kok apa? Aku ya lara mbak. Lanang kuwi tulang punggung ngejorik kur tulang tulung lah iki. Oh iya. Ora ono apa-apa ya nguli wong lanang kok. Krungu ta ki lho ta. Masa kok wong lanang gak nang apa-apa kudu ning ndi? Ya nguli to, pokoke biar ape sing penting ngasil dhuwit. Kembaran meneng to gae. Kembaran meneng to ora loro mun aku mbek adikku Ya pesen. ora eneng nek kembaranku loro wis gak ngarah eneng. Terus Kak. Ora kok mergawe nggo makani naga ae. Nah, kuwi lho. Mergawe nggo makani naga ae yo. Mati bolo. Moh, Anak ini bojo maksud aku ora mangan. kesepian aku. Turun kene wong telu aja penak. Tanpa uang istri ra ngangkang Bus lho. Marah ora. Ono maksud iki Yo kowe ning kamarku aku kan kan wong lanang kan ya wis mau. Pokoke ora ono pergawean liya ya nguli-nguli budal. masuk wong lanang iki sing penting mergawe yo Mas. Aku ngene-ngene lah gebiyen zamane rong rabi ngono kae masalah tanggapan yo melok anu blok. Melok muat bumbung. Ini. Wong lanang gak kerja wong wedok mau udah Bus. Ya sini ora apa-apa wong wedok. Wong wedok ora pergawe iku ora apa-apa. Yang penting sing lanang sregep. Makan
makane nogo ku yo dolane kere. Iya, nek oleh ya ora, nek oleh. Nek kalah yo kere kowe. Sedih bos ngono tramam lho. Iya to. Enggak iki maksudnya iki pengalaman sing ngomong urung rabi sing adik-adik dereng rabi lho. Wong rabi ku ora kaya sebut pikir penak kok iso. Wis tel kowe iki. Ora lho. Si Suraya to ora tuh jenenge. Marane sempakem satu kali pakai yang mbok yo ora sempakem ngene iki dia kabeh tak gojekan aku. Rungokno kowe yo. Ora krungu le. Pure yo dolanan rata tuh kok ngono. Hah? Pure rata tuh kok dolanan iki. Dolanan apa? Ya yo mare rambut kuliah nang tangan pempes monggo. Karena toko ngarepe mbakku ki kok bangkrut ku tak utangi terus. Lah yo iki lho anggitmu gede lepon tangan kok sok-sok. Tumbasnya es krim, Mbak, ya, es krim. Wes. Langsung. Bus lagi cerita apa curhat to? Dok ki ngandani kue-kue padak kok iso cerita. Ceritane Mas Bos dia terharu sampai nangis. Orang ana sing ngewek-ngewek topi ngene tapi meniren ngene tangkem buasan iku cerita. Iya buta topi sih. Ayo semangat Iya. ya. Siapa yang kasih paus nanti Mbak Sinta udah ayo. Kasih paus. Ayo, siapa kasih paus Sinta udah. Siapa kasih paus Mas Bus nanti udah juga. Ya, aku tak udah aku. Wes pokoknya golek. Makasih Mbak Eka kuwi lho, dikai Mbak Eka aku. Ini apa karung? Dia boleh pesannya karung gaul banget. Seru nih cek. Kan Mas. Kan seru nih ya. Neng bus, neng. Mbak Sinta kenapa itu Mbak Sinta? Nah, lah yo pempes menden. Nah, yo takon ngutang orang mbok utang aku nangis. Ya utangku. Utangku ngarepe mato kowe numpuk iki bangkrut wong iki kok. Tak utang ae iki. Nah, tapi kan sampean sing usahakno lho, sik jos lah. Nenan dak TPR. Dasku udah kok guyon omong ngono kok iso. Enggak ya, enggak semen. Memang tindak karum rondo apa belau sih langsung rambutnya ditata lagi yang tengah raka pras kayak patung buku. Andika kangen band wae kalah dong Mbak. Iya, sing ini nih rambutnya. Tampan. Nah, liling saya tak panjang ben guyu ya. Liling 1 2. 1 2. Ayo. Lah, wis guyu ngono kok, wis guyu. Lah. Alah, orang irungnya bergerak itu alah. Aku mas karo karum ya mesti sayang sayang cinta. Inting lah Pak 1 2. Inting. Bus nek ngopine remang-remang lho, iya trae nggone kopine remang-remang ngene iki kok iso. Iki kok ning lampune dungeren. Lampu jalan ki lho. Yo, lampu jalan. Lama tahu. Ini ngangenin sing sapa? Iki ta sing aku. Siapa sing nunggu nih? Aku kok malah guyu Bus lah iya. Iya toh. Bujut lu adil kabeh Bu. Lah sita ngomong ngene kok. Akeh-akeh kowe iki napa-apa kok. Enak kae orkes iki kae.
utang. Kok kabeh double utang pempes ki piye to? Kok iso? Lah yo, kenapa itu Mbak Sinta kok nangis? Mas dikandani takok wae to, Mas. Ya mosok gara-gara pempes to kok iso? Yo ngomong wedok. Mundur. Wong wedok iku kudune semangat kok iso. Utang mas sotek bus gelem tora. Utang apa? Sotek diutang mas sotek gelem tora. Sotek lah ngono wedok kok utang aku ki lho takon piye tak enggak. Asik. Bus kok mbok campuri aras tak yo, serat doyan aku iki sak mono kae wis ora melok apa ya kalau delok tok. Maskeran. Ditangkan ibu ya, terhibur wong bos. Ya harus terhibur wong lab ngene iki mang yang menghibur kok iso. Wong tiwe to lho, lek ketemu. Sing yo. Kok coba utang kabeh iki ya bagus to piye le bolo kok utang kabeh ta. Dona. Pas. Sudah mas, tidak apa-apa ini sudah tidak apa-apa. Aman ini. Mbak Sinta aman bolo, Mbak Sinta aman. Bus mangkat Korea piye? Ayo, budal guys, nendis. Hasilkan. Jak ngobrol Bu, jak ngobrol piye kuwi, jak ngobrol piye kuwi. Yes. Ya. Bagus. Apa. Awas dulu. Waduh, WC bus ya, WC. Kok aki sih delok aku dengaren. Ira. 1,9. Aslinya perkara aku ceramah emang lho, Bu. Oh, nek genku ki 950. Iya. Iki aku nanya lo ya. Aku nanya sakmono sakit to. Sinta terhurai lagi lah. Dek ngeruhono Pak De nembus wi so kekel dewi. Kong, iki kong. Oh, kong nak. Iya. Loh, Mas Tavo ganteng dewi nak. Ganteng dewi. Aja mes-mes, saya mes-mes menghipnotis semua orang. Asmi pupu mbek sapa, Bu? Elengen Bus, elengen piye lah kok lho do wis Amelia aku lho wis cowok gabut kuwi lho. Pegel aku ngrasa. Ya ndang to jere sampean ready di VC, ndang. Ya iki tawani yo ora DM kayaknya. Jere guys ready dikon anu VCS. Iya. Ya kamu naik udah guys gegere ra umum. Ya tapi kan kamu ready ya akhirnya wong pada langsung memeti lah. Iya ora ono sing DM blas kok. Cukup aku aja yang memeti kamu. Surah proyek semen nah. Ya nek ono budal. Apa kurang vaksin ping 3 kok ora ono. Dia Pak Nah. Nanti aja jarak kali. Kowe gelem dandani pecah tuh. Aku dari jarak mungkin. Hujan ya budal baik kalau kok dandani aku kok. Adik dirayu Bu, dirayu piye kok iso. Bus marahi PTS yo. Pak, Dalam. Pak kita cantik nggak? Cantik. Betul. Ya. Baru selawatan Bus. Iya, aku kebian melu tapi saiki wis Mas Roman dicuekin Bus. Mas Roman dicuekin Bus di Roman. RAM yo.
Elvia ki ngongkon ae tambah Elvia ngekip sih. Ke lali ya tane eneng. Enek SIN. Mas, kok udah kok rada wedi iki. Terus LC wayang ngene kok iso. Mau PTS mau rambut badai. Tebon rego beli. Wis bakul opo? Sakanane tak dol iki, san rada apa tak doli kabeh. Tapi ya. Mak lho. Lah terang opo ya? Ayo lo. Biasa mati wae ayo. Jangan kesenang itu. Dia. Aku jangan lupa. Tabrak, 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 nyawa tabrak. Nanti. Tabrak. Tabrak. Enggak saya culik 6 likur. Berarti 6 likur. Iya rawa begitu sebenarnya. Kira main perempuan. Sentel Suraya ke sapa do? Ardi. Dia neng sini aja Yanti. Iya. Gitar di masih di bawah Rudin gitar. Kamu baca benar. Halo Jimmy. Bisa. Kirim neng Yanti mah jika. Dungaren lip sore iki kok yo komplain atau lip sore bondo dungaren kok nalip dalu mbok kok dalu temen kok Mas. Wes tope no. Emang apa lah ngurusi bang Luis. Mending lep ngono wes rasa. Oh repot aku ngerasa kok. Repot ngurusi bang Nunu gue. Ayo guys, TikTok. Ayo to piye kok ora pipe belas. Aduh. Ya yo, dia yang gelek gitu. Ya dong, lagi dong. Tuku rokok. Rokok gue karena tok lembolo semi. Ngono kuwi nyelokmu piye, Mbak? Nak celuk Mas, ya tak celuk Pak. Ngono. Tetap segitu ya. Kelingan. Gerdumu terus apa rambut ya terus kok iso. Pak Ketua apa kabar? Alhamdulillah saya Mas Muhammad Arifin. Orang kok api busu ya jelas api iki. Tak meter sudah ya Bu. Terus untuk berapa ya? Udah naik ya? Kurang masuk, ya. Orang rego piro Bu sudah Ibu tak pleter 3 wulan dadine bayare mekor piro kuwi? 30.000 sak bulane. 30.000 ya. 22.000 sak bulan. Apa sih bisa? Itu mana betul kok? Dewa suara Info kerinjing kining, ya kerinjing kining ya rasa kita bola kok so. Jalan ben rame, gitu jalan apa ki aku siap. Ayo jalan. Ben anak sengekip. Ketua 1000 jalan aku tak bloway Ya, nek kau ini sampai 1000 aku dikon Melayu wes. Lagi MOD banget nih. Oh, gitu, emang jempu, serang. Wah. Ayo calon bolo, calon nopo ki? Ayo siap calon, apa ki calonnya? Oleh paus aku Melayu metu. Aku nolak paus tak beluda tak ayo ngetarono lah. Paus sudah, lagi aku tak belujet. Oleh Iwa aku Melayu metu ayo. Ayah komen bus di, ayah komen. Pasti. Di to kak eneng ini kok, ayah kak eneng komen ini kok. Tapi bisa. Paus satu sekali, baik. Ayo Jo.
Aja nyebut-nyebut ngopi gak usah. Iwa ay, iwa. Yo, iwa kak. Blondo kita lah seberapa raro aku. Blondo kurang dijual. Kamu apa sih? Rem. Ini rem tidak ada. Tidak aku. Korek em kulo nek keranjang kuning. Tak kayak nek keranjang kuning tuh piye? Mari kita kayak nek keranjang kuning go. Agak Siti aku. Ayo guys. Siapa ini yang dapat ki banyak? Dapat koin 2000. Kita lari-lari. Pancet tetep. Kapan manggung Semarang yo? Pengen manggung Semarang ya di job. Arum, nangisan enggak? Saiki kentenan enggak? Iwa atau nabung blondok. Iya lah, nabung blondok. Panosal. Ini bayar dong. Darmawan. Risti. Kopi cek. Arep ditukokno rokok Mbak Ais mbus endi? Ubahku padamu. Tolong mati. Borongan gelem mas. Coba kowe gelem iki. Mas lagi terima kasih. Ayo yo pokok sama terus koin-koin iki ora nyampe belas iki. Jawab bisa ini. Kopi ayo satu. Kan gesing ini. Gesing ndi, Dok? Hah? Gesing lek kono ya, Dok. Palang lah, Bu. Palang ambil jenuh nanti. Atau palang nek teko kene. Jenuh lore omah kene kowe kok. Oh, lah nek omahku berarti malah nanti. Ya to palang tetepan pancet. Pelumpang lah. Foto wae tetepan. Palang lewat pelumpang. Lewat pelumpang, Bu, nek palang penak. Berarti melok palang ya? Gesing ya semanding lho, Bus. Ora lho. Gesing palang yo ngono lah. Gesing ndi kuwi? Ada gesing di lo. Gesing aja. Dia pun gesing di. Gesing manding yo ono sing palang. Korek api rokoke semit. Ya ora apa-apa, bolo. Gesing daerah Pakah. Ya bakal berarti melu ndi kuwi. Pakah. Gesing pakal melune iki lho. Semanding. Kurang jam. Kok pakal itu? Yo gesing semanding ya, Cuk. Kenane kalau ngene main. Ayo gesing palang yo ono. Semanding, Bu. Yo, Pakah melok Pakah. Yo berarti jamal anu Palang kuwi. Yo jajal. Palang tapi sing cedake pelumpang sing Tali yang terus putus di tengah. Dalam ke sopir. Dok kok murah kok jari glodok kok rokok Surya glodok kok kayak keren aja. Pakah glodok yo. Yang kemarin pada suka Karena sayangku padamu kasih. kita bisa aku mana kita bisa Jangan lihat, kok kayaknya saya buka cakapnya apa bang? Aku buka pro jadi kok ini beracam sih. ingin menang sendiri. Cut, nilai tasnya Cut. Kemas. Tak tuh. Hubungan nggak pro jadi
Cicit itu Ngene kok, Do. Macet. Kok macet? iya macet kok. Carane apa? Kalah ngene kok. Aku kalah orang yang sewu. Silap piye wong kalah kok iso. Lah orang yang sewu ya mah. Wih kok ini orang yang sewu kok. Sekali lagi ya, ayo sampai 1000 koin, ayo. Poin kok koin, poinnya orang yang sewu ya apa ya rugi dah ya. Poin ini gitu. Alah, coba miring satunya. Set, hadap sana lagi. Kak Kanci. Thank you Kak Anwar. Ayo menangin Kayak gue. bocil, ya, tapi bocil lah, tapi pemikiranku wis gerang, tapi ya wis lah, bocil lah ini. Nek masalah penampilan bocil kira apa-apa, yang penting kan pemikirannya wis dewasa. Ayo guys. Iya. Kayak daslan, patakmu kuwi daslan kok iso. Lu cedakin iki. Aku cecak ngemplak. Jare Kak Arum Iya, Bu. malah kayak Kim Jung Lee. Walah kuwi opo neh. Bismillah ya. Semirene no, Mbak Rum. Ya baru main memandang lah. Ya Allah nak, pohon ini maju ini loh, maju ini. Wis ra gelem maju ki pol sak mene iki kok iso. Wes kayak minyak ono jane penteng. Nah lalu malah kayak cah SD. Ayo belengak kanan se. Kiri. Dah. Maju sini maju sini mata kenit mana? Irung makro. Oh, patina mati. Ayo. Kira ngono. Wis kok apa kowe soben umur 50 yo cek pelip, yo cek aku. Aku nlungsungi ora iso tuwek. Generasi. Yo. Lah nek aku wis tuwek yo Arsel lep bolo setak kon lep kok iso. Yo Pak pensiun kok so. Masa wis tuwek yo macam nek wis tuwek kok pelep ae. Masa tuh ape ganjen be aku lah ya. Iku dua pedang generasi deh sampean. Generasi. Tapi anu mlungsungi rasa. tapi sampe nek wis tuwa yuk lah yo Pak Jenis ndelok to ra. Terus gini, Pak kabar piye Pak? Terus sama nek jawab ya? Saya Bu. Terus aku ngene. Ayo to, bajib to, ngono ki to. Bajib to, Chan. Ayo. Tak jarang tanya Mas Anwar. Terus aku takon ngene. Pak, eling pas aku mbok uter-uter terus. Enggak apa-apa, Bus. Lucu paling dirimu umur 70. Ya mungkin. Rumah to. Rungo aku terus ngene. Pak, eling pas kene mesra orang. Aku wis pikon Bu, ra eling kabeh wis. Terus tak kate ngene. Pak, aku dihujat wong. Mudah deh. Guyu kabar jip ki piye to kuwi kok iso. Ya apa tak buat wis ra mobil kosong. Dulu lagi apa kok iso. Taruh apa-apa belas ngene kok. Apa nih Ben? Apa orang pesawat apa kono Cak? Iso, ya ngono donat-donat apa kono kok. Kado apa lagi di dalam HP nih? Kado, HP-nya kado, kok di dalamnya? Don dile kok. Wes. Bagi peran, oke. Karena lah yo resiko wes. Apa ya?
Weh, orang jamu bola kuwi. Loh, ya toh. Biasa lo kan. Benco, kena benco. Muncalnya pisan HP ne, oh terus kok malam aja bujat dapat buku. Rambutnya mode apa ya, mode ini gila, gitu. Jorek tiru iki rambutnya gitu. Danco. Satu kata, yo. Terus weh. Umur 70 apa ya sik lucune ngene. Aku umur 70 ora tambah lucu ketok Sarung mbah ora nduk. Sarung iki tetep wangi bolo. Ora tau sarung udah boleh. Dia. Engko ora ono. Segelas matcha, semangatku membara-bara. Selamat ulang tahun Eka. Baik. Satu K challenge lho, ora ketokno satu K. Saiki lah ketok lho. Challenge, Bu. Ngapa aku? Aku kenapa? Kan sing Ngabung kipas angin to apa kono. genjang ya, genjang. Genjang kipas angin ya. Yo, Oh, ambek ngene lho. Muridku ngono lho. Duh, kowe kaya coplok kabeh iki pasangin kuwi dikonokno kuwi. Umur 70 apa ini sik iso nganggo sandal. Trumpa ora sandal benes. Tuwa ngono wis trumpa wis ana yo. Masuk sabunmu rai berdaya limbus ora. Sabunku rai sombong bolo. Sabune sombong bolo. cek genit ngono ki sing marai sapa kan. Nak numpang klimpas penggung. Nang panggung klimpas klimpus ngono sing tidur gatel aku tok aku. Ayo, kayak yo apa kono? Kok iso apa ora nang popo ki? Ayo guys, teman-teman ayo guys. Berikan kekalahan buat Karena mbok deleh keranjang pisan, sesuk tak reviewne tak ning rekam blodok. Yo rekam blodok yo. Sabunku. Promos untuk menunggu oleh. teman-teman. Kita untung kita stiker. Ajon. Oh iya, oke. Sing kalah telepon bibi utang duit 100. Lah seumuran aku. Kumpul pribu melu. Jangan ya sama Kevin. Telepon moden wae lho, utang duit moden kita masuk kuwi. Ora ono blas kuwi kok. Tekan nyane ukene. Dadah. Wani tenan, Cok. Hah? Lihat ya. Kendel ya. Rawani nopo kendel ya. Ayo cok, sesuk lagi. cok. Taruh tangan biliat. Lu taruh tangan gini gitu. Tapi dia rusak, sih kok kokal gitu loh. Ya senani lah cok. Cok na rusak baru kokal cok. Bisa cilet cok. Oh ya rusak kabeh biliate. Ayo. Tenang yo. Yo. Ya apa? Awan-awan untuk sore. Sore, jam 3 yo. Yo. Deal jam 3 pas tapi yo. Oke. Ini pemelu nah yo iso.
Lalu ya sesuk lah kok ya kayak gini gitu. Bajune kopelan cah yo rap jarak ini gue kaos apa jenenge kayak kuwi krim iki gak Ini sih lah, ini sih ya. 1, 2, 1, 2. Nah, ayo kurang maju saya deh. Lah. sembe ya toy ayo telepon moden utang 100 urung bar urung bar nek Ya, sedih masa aku kalahnya, Caca. nek aku kalah tak telepon moden tak utang 100 aku nyamcuk mancuk oke jos Gus benakno rambutmu alah umur sampai ngene kok Jo. Saya jelasin ya, Pak. 1 kali 1 berapa, Bus? 1 kali 1 yo watu we. Cacuk belakangnya juga. Bu umur 70 apa saya gawe sempak ya wis rasa sempakan terus ben gondal gandul. Caca ngawur, nak. Son. Pani John. Bu ketua lagi bahagia ya, Pak. Ya, tak kok ngono lah. Yo bahagia, koncoku ki kan di nane kayak galau, kayak sedih, saiki Mas Tria kan aku malah seneng. Oke beda nek pas kaya aku sing galau mesti dia yo bingung ngene. Lah kok yo apa le? Masya Allah. Oleh sepur, lah aku ora oleh aku. Mas Aang, aku Mas Aang, ya Allah Mas Aang. Mas Aang, terima kasih. Silakan Anda melakukan gift. Mas Aang, terima kasih. Mas Aang, ya Allah, ya Allah. Melayu, calonnya Melayu, gitu. Permintaan the big boss. Melayu, terus kasar. Bibine lagi. Mas Aang berkah barokah ya Allah, aku follow ya kak. Ayah, rasa nomor ya, aja sampai Mas Bu selek kereta yuk guys, entah aku sing Melayu. Ora, telepon modin enteng menok kah. Ini aku anu sing ngegip lah kok. Mas Aang terima kasih. Ya Melayu. Satu, wifi nih melok terah. Ora tuk le, Bu. Yo, anggo data mesti. Anggo data. Lah alah. Iya, nang live gacor deh, tapi nang panggung gak telo. Mas Aang berkabar ya Allah Mas, terima kasih Mas Aang cekidot. Mantap sekali Mas. Berkah. Kamera belakang dulu, kamera belakang piye ora ketok kok. 1, 2, 3. Iki wis mlayu ki lho, Do. Apa ku mang sing kayak mang. Alah. Wis yo iki lho, satu Ale ano. Rasa na kaya. Diyan era ka nek dik menang kok. Rasa na kaya. Teni wis penderku sebenarku Ya Allah, aja sampai eneng. Ya Allah, aja. Alah. Arum aku pengen nangis tapi kok. Arum, saya selalu berkah. Mas Aang terima kasih. Ya, bekane paling ya. patramu kuwi kok yo. Cek ambekan jatahe rungono. Tarungane ya bekane ya. Masih aman. Fisik terus bolong kok yo aman mlayu wae.